karepno arek wedok loro iki. Pancen bener omonganmu. Sing tak karepno arek wedok perawan loro. Arek saiki ana kene gagal takon loro dhewe sapa jenenge? Pikir. Takon loro ya. Maju. Aku malah takon, Dik. Arek ayu. Awakmu arek ndi? Arek kene. Sakiwa tengene kene iki. Takon mana aku? Jenengmu sapa? Jenengmu? Karni, barek Karni. Apa sebabe awakmu digok melayu nok pawan panggonan kene barek kanca ki? Nggih, apa salahku sih? Aku iki nek ketok arek ayu ku bulet banget. Mula dina iki awakmu gelem modek ya tapek bojo karo. Ya. Nggih. Tapi aku iki ya ben golekno sulure jati. Apa, Dik? Sulure jati. Awakmu gelem tarabi tapi kudu ana syarate. Awakmu njauk sulur jati ngono, Adik. Iya. Nek tak kira Kang ya. Iya. Sulit hati ono. Nek tak kira lho. Wong peteng wong goblok ya Kang Surawa iki. Ya. Lah wong dibijuki arek wedok loro sakmene kok nganut iki lho. Kayak ngene. Iya. Aku njaluk tolong barekmu wong loro. Ya Kang, jaga arek loro. Tak tututane Kang Surawa. Lho. Ini kudu manut karo aku. Nek gak manut, ya iya Pak. Yo bener, kandangnya ya. Yo. Ini. Aku ngelak, Cak. Ngelak. Aja mater tak jupuk banyu. Ya, bisa mlayu. Ayo, apa megane wonge? Mlayu. Kang, nanti arek loro kene, Bang. Lho, ngene lho. Ya, mangga lho kene. Lah awakmu kesuwen tak tututi. Arek wis ketel. Arek ketel ae. Arek ketel. Ngene wis. Ojo kesuwen. Ya, ayo ditututi Kang Surawi ae. Ayo. Bot-bote kepingin rabi arek ayu. Gelem tak rabi tapi ana syarat. Jaluk sulur jati. Kang monggo. Sulur jati ku angel. Dolek endi aku? Kang Surawa mandeg dhisik Kang. Angsuran. Awakmu nututi aku. Awakmu lak ngerti dhewe sih. Iya. Aku iki nuruti arek wedok, kate golek sulure jati. Ora apa? Aku
takon. Iya. Peno cilik sampai gede. Tahu tumon sulure kali jati. Rasaku aku ya. Sing ana mestine sulure kayu ringin. Iku sing ana. Lah ing peno goblok. Kepingin kerabi arek ayu, tapi gak gelem pitungan barek dulure. Ya ngene iki dadane. Peno iki dibijuki. Dibejuk alus-alus. Mangkane untung peno sik tak tututi umpama tak tinggal wadah tak karo-karuan. Tapi aku takon. Ya. Arek wedok mangis sono kono metu. Arek loro dijaga Sariman barek Yus. Ojo samak mlayu. Hang. Katiwasan kan aku. Katiwasan. Iya. Katiwasan ya apa Ngene maksudnya? ya. Arek wedok iku njaluk ngombe. Rumangsa ketelak awak dhewe kan sakno. Iya. Tak dukono banyu. Terus tak parani melayu arek aku iki kan. Ya. Wong kondo bareng wedok loro kok gobloke. Ngene lho, Kang. Yo gak kurang-kurang aku. Iya. Terus apa iki? Kang Surawa. Iya. Pompong playu arek wedok durung ado. Ayo ditutup bedek. Yo, Yus. Aku antarane Cak Aman karo Cak Iman. Dinane iki ayo Jawa kampung. Ya. Karena kampung iki tambah suwe. Tambah tentrem, tambah suwe, tambah gak karuan. Tolong! Tolong! Ono apa nek awakmu kok tolong-tolong. Cak, aku tulungono. Lah awakmu njaluk tolong sing yo apa? Aku duber-uber. Karo Surawa, karo Surawi. Padang, padang, padang. Bene. Apa bener aranmu Surawa? Kak, sisip, ya aku jenis Surawa. Berbarang wedok iki kate kok. Kate tak pek bojo. Nek gelem tak takonan dhisik. Kok gelem tak gak dipek bojo? Gak gelem ae. Kono muni kan saiki gak gelem. Surawa. Mesti sak aku nyari. Iso kon bawa wedok iki tak kon syarat apa iso ngangkat. Ya, ya.
sakno. Omah-omah karo aku wis ana 10 tahun nyatane durung diurut. Saben-saben takon, Kang. Sampeyan apa wis usaha rono-rono ta, Kang? Wis, Dik, tapi ya apa maneh? Pancen durung dikeki turun terus ya apa? Lah nek engko mulih takon sing koyo ngono maneh. Mendane ana acara batin ku yo aku dadi wong lanang gak iso nyeneng wedok. Merono ana sing ngomong ngene-ngene tak turut ya nyatane ya kaya ngene. Terus nang pasar kaya ngene iki umpama tak susul muring-muring gak tak susul tambah gawe atine wong lanang kaya ngene. Bang, Semen kok enak-enakan Kang mbok omah. kok enak-enak ya apa sih, Dik? Gak kuwatir bojoku nang pasar gorong mulih. Ya kuwatir diarani bojo mosok sih. Wong wedok pamit nang pasar gale usuk sampe yamene gurung teko sakjane ngono. Tuku apa sih, Dik? Semen gak ngerti ta. Aku mang kepethuk Kang Surawa karo Surawi. Surawa karo Surawi. Iya. Perlune, Dik. Ya aku ditakoni anakmu piro, Tong? Aku mau gurung duwe anak. Terus Ya aku dijiri sih, Kang. Bojomu ku ya apa? Bojomu ku lanang ta enggak ngono? Bang, ojo ndadekno atine aku ya teng yo. Sakjane ngono aku gak kurang-kurang, Dik. Aku dadi wong lanang disambati wong wedok sing kaya ngono. Usahaku gak pisan pindho, Dik, tapi tapi nyatane durung dikeki anak ya apa meneh. Sabar, Dik yo. Sabar, Kang. Aku iya sabar. Cuma nek sakmono suwene aku bendina dipoyoki wong. Aku ya kepengin Kang duwe anak. Masih aku kok omah meneng ngene sakjane yang iki. Saking aku gak ngomongke karo awakmu. Aku ngerti ya apa rasane batinmu. Kabeh kanca-kancaku sing padha mama wis duwe turun siji loro ana ketemu. Nyatane karo aku. Ya 10 tahun durung ono. Aku karo awakmu mulane Dik yo. Awakmu sing sabar mek menawa iki wis digarek karo sing gawe urip. Mek menawa aku sabar karo sampean engko iso duweni turun mulut. Aku tak ngomong ya sampean gelem apa enggak? Siap, Dik. Sampeyan ngomong apa, Dik? Ngomong aku put-put terino karo sampeyan, Dik. Adi, mek menawa sampeyan ngomong ana solusi aku iso ganti ngono lho, Dik. Aku ora sing ngandani, Kang. Iya ngandani apa, Mbak? Kepingin duwe anak dikonyek karena ngene ereng-ereng gunung kawah. Iku bakal dikabulno iso duwe anak. Apa, Mbak? Dikonyek. Aku karo aku dikon nang erek-ereke gunung kawah iki, Bro. Iya. Perune nyekar kono. Awakmu apa gak ngerteni apa gak krungu ta, Dik? Nek erek-ereke kawah gunung Bromo iki diarani gawate gawat samar-samar, Dik. Jangan moro jangan mati aja kakak menungso kaya aku karo sampeyan ora gak temene mati, Dik. Walang aku boyo celang karo temen jenenge. Kawah Bromo bakal penepati mulut tak jaluk, Dik yo. Aja duwe pikiran sing kaya ngono. Aku mau, Dik. Aku wedi ngono ta. Berarti sampean kabur karo aku, Kang. Ya apa sing apa sih, Dik? Aku apa, Dik? Umpamane sampean ngono gak tak turuti ya apa, Dik? Nek delok awakmu sing kaya ngono ngomong sing nekat kaya ngono aku diarani wong lanang, Dik yo. Iya tak turuti, Dik. Mek menawa bubuk ana apa-apa ayo bisa ngono ten yo. Pot-pote kepingin duwe anak, Dik yo. Ora apa sing sara apa bakal dilakoni wong ngono ten yo. Mula, Dik, iki punggung durung awan, Dik yo. Kok ayo nang pasar
Gunung Bromo, Dik. Lho iya, Kang. Dik. Sak ngene, Kang. Mumpung gorong ayo balik kok anteng. Aku nek ndelok awane sing kaya ngene. Kaya gak enak ngono ten. Aku ngesakno karo sampean ngono lho, Dik. Dik. Kang wis kadung tok kene, wis gak usah balik, Kang. Ngono ta, Dik. Wis pokoke niat apa. Iya ya, Dik. Iya tak turuti. Aku tresno karo sampean kok, Dik. Tak turuti, Dik ya. Dik, iki sing njaga ereng-erenge Gunung Kawah Bromo iku nek gak salah Mbah Sudo Panengat, Dik ya. Mula, Dik. Kon salam, Kang. Salam. Iya, Dik ya. Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Kaki danyang Nyai Danyang sing bau reksa ana kareng-karenge Kawah Gunung Bromo. Iki dina aku Joko Seger lan bojoku Roro Anteng. Aku kepingin duwe turun mula. Yen awakmu ngesakno aku mbok metuwa, iki dina awakmu bakal tak kei omen-omen menyan supaya awakmu iso metu Mbah Sudo Panengat ya. Ayo, Dik ya. Layak kahanan katon peteng dedet lelimunan kabeh bangsaku rumangsa kepanasan mung jebule ana jalma menungsa sing mepes raga banting nyawa ana ereng-erenge Kawah Gunung Bromo. Menungsa aja mbok terusno anggonmu mepes raga banting nyawa. Hayo dina iki kowe gugur. Gugur menungsa.
karone ora usah wedi karo aku. Ayo nyedhek rene kowe. Ayo gak apa-apa nyedhek rene kowe. Dina iki melok takon karo kowe. Jenengmu iki sapa, Kula Joko Seger, Mbah. Joko Seger. Lah kowe Cahayu sapa jenengmu? Kula Roro Anteng, Mbah. Roro Anteng. Nggih. Asal usulmu teko ndi? Teko desa ndi? Saking Tosari niki, Mbah. Teko desa Tosari. Inggih, Mbah. Seger karo kowe pisanan. Nggih, Mbah. Jenengan sinten, Mbah? Kula mboten ngertos. Iya. Nek pancen kowe gorong ngerteni sapa aku. Aku Mbah Suda. Sing mbau reksa ana ereng-erenge kawah Gunung Bromo kene. Ngaten nggih Iya. ngapunten, Mbah Suto nggih. Nggih, Mbah. Seger Dalem, Mbah Suto. karo kowe pisanan teng. Nganti mbok rewangi mepes raga banting nyawana sak pinggire ereng-erenge kawah Gunung Bromo iki kowe duwe karep apa? Mekaten, Mbah Suto nggih. Ya, Kula kalian bojo kula niki sampun urip bebarengan iki wonten 10 taun, Mbah. Nanging dereng diparingi turun, Mbah. Lah kula menika mriki, Mbah, nyuwun tulung mbek menawi Mbah saged kula sowan mriki nyuwun supaya kula gadah anak ngoten lho, Mbah. Nah, ngono dik yo. Ya, Kang. seger karo kowe pisanan teng. Nggih, Mbah. Nggih, Mbah. Dadi kowe iki rumah tangga wis 10 taun gorong duwe anak. Nggih, Mbah. Terus tekamu mrene kowe iki kepingin duwe turun. Leres, Mbah. Ya. Gak salah kowe sekarone. Aku iso nolong karo kowe sekarone. Ngoten nambah nggih matur suwun, Mbah. Nggih, Mbah. Nanging seger ana syarat lan saranane. Abot anteng. Mbah. Buat-bote kula kepingin duwe turun. Syarat punapa mawon kula sagah, Mbah. Estu kula mboten bakal ndenjani janji, Mbah. Ngono. Nggih. Saiki rungono. Nggih, Mbah Suto. Mbah iso nolong kowe iso mbobot anteng. Hananging seger Nggih, Mbah. nek jabang bayi iki lair wujude lanang kowe sekarone gak berhak ngramut jabang bayi sing lair lanang. Nanging nek jabang bayi ku lair wujude wedok, kowe sekarone iso ngramut nganti jabang bayi iki gedhe tegese nekmu dhewe. Ngapunten, Mbah Suto nggih. Iya. Napa niku mboten saged diijoli napa tanapa ngoten, Mbah? Kersane kula gadah anak ngoten lho, Mbah. Mbah Suda nek ngomong padha karo sabda Pendhita Ratu. Ora bisa dijoli. Mula dina iki awakmu runding ana karo bojomu. Sanggup tagak kowe. Mbah Suda. Inggih ta, Mbah. Nek pancen panjalukane Mbah Suda sing kados ngoten, kula sampun rundingan kalih bojo kula.
Nggih kula sagah mbok menawi kula garap turun lanang njenengan sing gopong, Mbah. Estu niki janji kula, pokoke Mbah Suda saged maringi kula yoga ngoten, Mbah. Ger, Nggih, nek wis awakmu karo bojomu anteng iki wis sarujuk tegere awakmu iki wis niat. Nggih, Mbah. Mula dina iki awakmu seger. Nggih. Jupo jambu dirsana iku loro. Jupun aja toleh-toleh. Terus gawon mrene. Cukup njokok loro kowe. Ngoten apa? Iya. Kowe ana kene ae anteng. Seger ganteng. Kowe ayu anteng. Siap. Piye seger? Wis oleh. Jambu Dresana, Mbah. Siap. Inggih. Lajeng dos pundi, Mbah? Jambu sing siji iki kena bojomu Roro Anteng. Nggih. Lho, Dik. Sampun, Mbah. Wis. Nggih. Dina iki Mbah yo gak nundung. Jambu Dirsana iki pangan teko kene nganti omah. Krungu swara kowe gak usah tolah-toleh. Ya. Mbah. Iya. Napa saged sakniki kula bangsul teng griya, Mbah? Iya. Nggih. Dina iki dina becik. Nggih. Ora usah ngenteni meneh-meneh. Dina iki langsung awakmu. Mboten, Mbah. Nggih, kula nyuwun pamit, Mbah nggih. Iya. Nggih, Mbah. Ayo, Dik. Siap. Jebule menungsa urip ana alam donya iki kekarepane iki macem-macem. Ana sing moh rekoso tapi kepingin sugih blawak. Nanging Joko Segeri karo Roro Anteng iki rumah tangga wis suwene 10 tahun gak duwe turun. Teko mrene njaluk tolong kepingin duwe turun. Iya. Seger karo kowe pisan Roro Anteng. Nganti kowe cidra ing janji karo aku bakal Desata Sari tak kirim begeblok. Ah!
Desa Tosari kok beda barek. Petang wulan sing kepungkur. Rumah saku nandur sak nandur, tandurane subur. Padha panen kabeh. Tapi akhir-akhir iki kok tanduran akeh sing di pangan omong. Katik wong-wong nek ngomong dhewe. Tosari saiki kok kaya ana gegebluk apa? Nek rumah saku ket biyen ya gak ono. Tak apa isi tani. Aduh jenenge wong tuwek ya angen-angen ya mikir. Mikir kahanan. Luwih-luwih tanduran kaya kubis kaya kentang gitu. Aku ya mikir. Gak mikir kepin rabi ya. Pen sik kepin rabi lho, pen sik kuat. Kon niku kok iso-iso ae. Dupe bapak kudu do, ibumu wis tilar donya. Bapak kon rabi neh ngono ta? Dhek kepen rabi maneh. Ora nduk, bapak ki wis tuwa ya. Iso urip bareng barek awakmu ku wis seneng aku wis gak rabi maneh gak apa-apa. Sing penting uripe ayem, seger waras, upamane anak wis gedhe, wis ngadepno perawan. Apa sih? Ati takon apa ngomong. Desa kene. Desa Tosari. Pancen nek tak rungokno bener. Omonge wong-wong iki desa iki saiki sangu. Nggih, malah aku mangkon ya. Wong liwat. Mlayu-mlayu ngian. Wedi jarene. Wedi ya. Pas masak-masak. Ono sing minceng di cendelo ireng gedhe jarene. Ya iku sing jere diarani begebluk ya ngono. Ya. Terus marung-marung maneh Pak, arek ngaji. Gak wani budale. Lah apa lu gak wani? Wedi jarene diketoki. Oh, wedi nek diketoki begebluk iku mang. Tapi awakmu gak usah wedi, Nduk. Wedi lah Pak, ireng gedhe ngono ae jarene. Kok niku ero ta? Kok ireng wedi. Aku diceritani ku ya ngono iku Pak, ireng gedhe. Ora usah wedi. Wong nek wedi ku tambah diwedeni. Lah nek wani ya sing medeni ku wedi dhewe. Engko aku nek turu ya apa, Pak? Ya apa? Mantuk pisan. Kene aku turu lho, wedi aku. Klonono ae, Pak. Arek iki rek sembrono. Iya aku. Iya biyen jek cilik tak keloni lah saiki. Lah nek aku ngeloni awakmu ya Ya gak apa-apa sih, Pak, wong anak. gak pantes yo. Nek biyen jek cilik yo ana paribasan cek cilik dileriting bareng wong tuwa. Iya banyane, tak dusi tak dulang biyen cek cilik. Lah saiki gedhe yo turu dhewe rek kok njaluk dikeloni. Gak apa-apa aja wedi ya. Nek ngantuk yo turu. Gak apa-apa. Kudu ngene wis nek ejange turu maca Fatihah. Wis aman wis. Ya. Ya wis Pak, aku nek entek. Turu. Turu ana mburi. Bapak cek guru ngantuk, bapak tak nitip. Ya. Tunggu ana aku ya iki kene. Alah tak tunggu. Iya ya. Iya, engko tak sambangi. Nek turu aja ngorok lho ya. Undang ngorok. Ngono. Duwe anak wis sange perawan. Ngono adik njaluk ibu maneh. Kene sing gak kuat. Awane kok ya semripit. Kudu ngantuk ngene. Oh. Tak betah-betahno kok gak kuat. Kaget aku.
Jebule aku mlebu omah iki sing kliru. Wong tuwa iki senengane tirakat. Betah luwe. Betah lek. Karepku aku kate mlebu nang nggone ragane nanging gak iso. Iya. Wangsa sarene aku jange mlebu nang ragamu ora iso. Ning dina iki aku pesen omongan liwat Ipen. Dina iki aku omongno nang nggone jaga seger karo Roro Anteng. Jabang bayi iki wis lair wujud lanang. Nanging ora gelem masrahno nang aku. Nang ereng-erenge kawah Gunung Bromo. Nek kowe wis tak peseni liwat Ipen ora gelem ngomong nang penduduk utawa nang nggone lurah. Liya dina aku balik nang Desa Tosari kene. Bakal tak kirim geblok sing akeh. Iling-ilingen wangsa. Aku gak kuat suwe-suwe ana ngene kene. Aku tak lunga teko mau. Nanging awakmu kudu marak-marakno nang penduduk. Nek seger iki tetep gak gelem masrahno nang aku, tetep Desa Tosari tak gawe karang abang wangsa. Kanak banyu lho. Kang ono aku mang kang ono. Apa, Pak? Putri. Iki ya. Koyok ngimpi tapi aku gak turu. Koyok turu tapi kok ngimpi. Ngimpi apa sih? Menang kok bedekno nang nomor kuwi. Nek engko ditogelno nak lho. Togel aku gak usum togel. Apa lho? Tetep. Putri. Desa Tosari iki anane ana begeblek iku. Sing mbau reksa kawah Gunung Tengger. Iki diblenjani janji arek Joko Seger karo Roro Anteng. Lah iki teko wangsit sing tak tampa. Nek aku gak gelem marak-marakno barek penduduk utawa lapor nang gone lurah.
desiku utawa desa Sari iki tambah nemen begebluke. Lah. Mulane iki dina ayo bareng-bareng. Arek penduduk lapor nang ngene lurah. Ayo. Saiki ketok sepi samun iki. Ngrasakno desa Tosari. Arek cilik-cilik biasae budal ngaji wani dhewe. Saiki gak ana sing wani ngaji. Sakjane iki ana apa desa Tosari? Lah mlaku dhewe nduk tengah embong yo ngomong gak pantes. Cak Yus, ini lah. Aku suwe-suwe ngrasakno desa iki sumpek aku. Lah mangkane iku mau Mbak Ya Dian. apa iki? Sampai kaya ngene iki terus-terusan ya apa? Aku Anakku sik tak iya ditani. sampe ditani sampe cerita sik ya apa? Anakku iku biasane budal ngaji ku dhewe. Mak ngaji ya budal mak. Gak wani mak terno. Lho lha apa? Gak wani mak. Kabeh kanca-kancane padha diterno. Jarine gak wani. Lah mangkane iku Mbak Dian. Ya Aku apa? dhewe biasae cangkruk kok warung kopi pojokan warunge Cak Jo iku. Wong melek iku sampai dalu sampai jam 12 sampai jam 1. Saiki jam setengah 10, jam 10 padha mlayu mulih krana wedi. Aku iki dadi wong lanang ya dadi penduduk kene. Melok mikir kampung iki tambah suwe kok tambah sepi iki sakjane ana apa. Terus nek kaya ngene terus solusine ya apa? Ya ayo golek kanca liyane mbok menawa nek siku. Apa Pak golek anakmu ta? Nggih, kula nggih padha ngrasakno kampung iki lho kaya Lho, beda. kan padha kabeh. Terus nek wis ngene iki Lah lho. kaya biasa ngeten lho. Sik adene yo. Ketok apa? Awakmu iki lho. Pirang-pirang dina iki lho. Kok Biasane omahmu lak bokaan tak en. aku mlaku rene kok. Oh, wis ngeting aku. Sangane gak enak ngono ta. Sih, ini Rene. apa awakmu pisan? Kate ngomong apa? Nek apa? Keluargamu iki lho. Apa tau diwedeni, apa tayo apa? Kan iki aku mantan nyari ini. Lah rini yo ta ditakoni ku mrene yo. Ana apa-apa keluar iku ngomong. Atuk ngomongo dadi awak dhewe dadi penduduk. Apa kae? Kelompok ora karep-karan dalan. Nah, sini Mbak. Mbak, Apa? desa iki lho, Mbak. Ya, Pak, Sampai no. tulungi. Nek terus kok ngene ae iki lho, warga iki sakno bangsa ya apa? Gak ngono desa kan nulungi lho. Keruh. Solusine iki lho ya apa, Mbak? Ya apa? Desa dikeruk. Samun gak kok biasane apa sih? Repot mongso wong tuwek ngene iki. Sampeyan ngomong sing genah-genah. Desa iki tambah suwe tambah keruh. Kok keruk? Yang ngomongnya keruh iku samun sangar. Oh, biasae Pak Wongso. Warunge Cak Joya. Sampai jam 1, sampai jam 12 wong ngopi sik. Saiki jam 09.30 padha wedi kabeh mulih. Lah apa? Iki mang Sampeyan yo ngono, anak digandengi terus mbok ditinggal ndok omah kok. Lah. Wedi pisan, gak wani. Gak nek wae. berarti anak sampeyan ya wedi. Berarti ngene iki. Putune Mbak Dian biasa ngaji budal dhewe. Iki mau cipta gak wani. Oh, kabeh iki Sing Lena ya ngono, jare ya wedi. Wedi blegebuk. Apa? Legeduk. Begebluk.
ngomong genah-genah. Iki Apa iki, Mas? malah kebener. Desa ana sing nata. Ya. Iya sih. Awake dhewe gak oleh berusaha. Kudu lapor nang gone lurah. Lah, ketepaan. Nah iki tak critakne. Aku oleh wasit. Nek desa Tosari iki sing gawe keruh iku jalaran teko Joko Seger karo Roro Anteng. Sik. Temen asalan ngomong ngono iku. Seger Roro Anteng sing omah nggih. Iya. Pojokan etan iku. Lho, sebab iku Penyebabe loro iku. duwe janji lak gak duwe anak. Ya, terus. Kepengin duwe anak terus nyekar nang gone Gunung Tengger iku mah. Lah, terus samarine nyekar apa hubungane karo tegeblok iki? Nah, iki aku lewang sih. Nek sampe Joko Seger karo Roro Anteng gak gelem setor utawa ngekekno bayine sebab bayine ku janjine nek lanang kan kudu Berarti dikekno karo sing mbau reca Gunung Bromo iki. Ambek iku mang mlenjani janji ngono. Nempati janji. Iya. Terus desa digawe koyo ngene iki. Lah iki nek Roro Anteng mbek Joko Seger sampe gak gelem ngekekno Solusine. iki. Desa Tosari kate digawe kisru Terus saiki tambah apa? nemen. Ya apa? Ayo nang ngene lurah. Ya apa keputusan lurah ngono lho. Sane ngeten Bapak Kawasa. Jenengan sesepuhe desa mriki. Penduduk-penduduk niki napa terus jenengan? Nek jenengan ngersakaken teng Pak Lurah sareng-sareng, nggih monggo berangkat mawon. Ayo bareng Bang Rono kok aja malah ngomong. Aku sing ngomong. Nggih monggo. Ayo. Lah ya Pak, penduduk Tosari iki lho saiki kok sepi ngono. Aku dhewe yo mikir, Bu. Suasana desa iki tambah suwe gak tambah rame, tambah suwe tambah sepi. Lho iki. Lho, Kula wau lak umbul aku. terus pundi Kang? Soto Sari kok mboten kados kok biasae. Sampun weten. Lah terus kok nopo? Kabare penduduk sing ngekeki informasi kali sampean iki. Nek prasa kula mboten karo-karuan. Lah jelas nih penduduk sing ngaji mboten wantun. Lah niku Gus Bayan iki. Pak Bayan iki ngantuk ae Pak Anjani. Makane desa wis sepi. Umbul lah. Ombol apa? Ombol nang ndi Pak? Umbul lah. Niku lho mlebu kampung metu kampung niku. Ya goleki warung nek sampean niku Pak Bayan. Lah biasae niku warunge Gus Jo niku lak kata lari nom-nom, Mas. Nggih. Bareng niku kula liwate sepi enten Pak Sopian tok. Oh. Wong Pak Sopyan iki ngelot tambake banyune gak kebeken. Lah iya nang sitok tok iku. Oh. Terus penduduk sakniki sepi niki
kados sampean sambang tirik teng penduduk mboten enten sing usul napa-napa. Kok kasih usul. Wong medal mawon mboten wani usul. Berarti desa iki ana gara-gara sing disimpen gak diluwi para pamong. Lah iki Nuwun, Pak. lho, Ayo. ayo delok penduduk. Kamu niki. Ikuti kasih Pak Bayan. Mbah Wongso. Pinarak Mbah Wongso. Lho. Oh nggih, monggo. Mbah Wongso, monggo pinarak. Monggo. Pak, melu ngondoko sampe iso ngedek, Kak. Monggo pinarak. Melu nggon isor gak iso ngedek. Monggo. Mbah Wongso. Penduduk kok sampean. Nggih niki penduduk Tosari sedaya iki. Niki. Monggo pinarak. Penduduke lho Pak akeh begebluk tapi kok lemu-lemu ya Pak tambahan. Jare gak wani metu tapi lemu-lemu. Tapi nok njero mangan kabeh, Bu. Mangan turu melane niki. Mbah Wongso, nggih. Njanur gunung geblaking segara kidul sampai pendopo. Tosari iki kok ngejak rewang penduduk sing sak kathahane ngeten lho. Sampean bejo. Tenang. Pun gena-gena, pun gupuk-gupuk, ya. Nek enten napa-napa sampeyan kono terus terang Mbah Wongso, kula cek ngerti. Sakjane niku wong ngomong terus terang, dadi pun wedi-wedi. sakaya paham. Cek jelas. wis. Wah, kok runtuk. Nggih, Pun. Nek nama ngomong sing jelas, kula cek ngerti karo sampeyan iki karo penduduk sing sakmene. Ngeten nggih, Gus. Nggih, Mbah Wongso. Sakjane niku mboten sengaja. Kula sakjane nggih wonten tujuan ten kene sampean. Terus penduduk niki nggih tujuane nggih sami. Oh, Cuma penduduk niki mergo wedi begebluk. Lah sing kula niki sing asal wangsit ngoten. Pangsit napa, Mbah? dugi sing mbau reksa Gunung Bromo. Nek desa Tosari niku tasik wonten Roro Anteng kali Joko Seger. Terus ajenge digawe Karang Apel. Lho. Kok enten omongan kadang ngene iki mangane sing ngomong iki sesepuhe desa Tosari. Sampeyan iki saestu ngomong ngoten. Saestu sampean niku. Sampeyan Lan opo sing kula kasih ketik? Pun sakniki ngeten mawon Gus Lurah. Wong sampean iki sedaya niki senika lak milih sampean sedaya. Rene sampean iki imame penduduk Tosari. Ya. Ya ana nyon kedadi gugu niki. Nggih. Sebab sampean tahun ngadi lak enggak ada pamrih malih. Sing jelas ngeten nggih. Gus Lurah kali Gus Pol. Roro Anteng kali Joko Seger niku mblenjani janji kali sing mbau reksa Gunung Bromo. Terus Blenjani napa? Lah asale lak mboten nggadahi. oh nggih. Terus pengen yoga. Lah perjanjiane nek duwe anak wedok rambutan, tapi nek duwe anak lanang kudu kok seterno nang gone areng-areng. Wah. Lho, Kapol. Nggih. Niki enten gandeng cenenge bab sepiye desa. Nggih. Nek wonten mboten salah penduduk siji lan sijine padha matur kali kula menawa kathah penduduk sing dibedeni. Mulane kathah boten wani medal mergo enten gara-gara sing kaya ini cocok kali ngomong Mbah Wongso. Nggih ngapunten, Bu. Niki supados kendang teh mboten tabuh sisih. Dados loro Ameng kae ditekaken mriki. Nggih. Jelas masalah niki mboten wonten silik-silik. Nggih, nek Joko Seger niki nek tasik manggone Tosari, penduduk sedaya niki lho medang dugi Tosari. Jelas. Dijeli gelas. Lah ngapunten sing kathah nggih. Jelas loro seger kali sak bojo niku. Ya napa kudu. Iki lho. Apa nek mboten saged kedalaken kula sing ngatasi nggih. Nika kabeh penduduk mriki.
Wong kula iki lurah sampean. Kula kedah tanggung jawab ngantasi perkara sing sampean lapuraken niku. Kula mboten tinggal diam. Kula tanggung jawab nyelesaikan perkara nek Joko Seger kali Roland. Nggih. Sampeyan timbali. Pun suwe-suwe kula suwe-suwe lho. Suwe-suwe iso mawon. Pun kangen kula nek masih rondo Kang Bayan. Iki penting banget. Nggih Gusti Lurah niku lho. Wani kelangan rong beting daripada niki. Saken penduduk sampean niki sing mboten santan niki. Biasane ngaji niku budal nggih. Mboten wani. Iki kabeh Keras niki. Kang, Atos. nggih nggih. Ini iki tiyane. Niku sing nggih masalah teng desa niki. Kok napa ngeten iki? Iki no bare lurah. Lurah yo aku sing tanggung jawab nyelesaikno perkara sing sampeyan karepno penduduk sing sampeyan. Nggih ngapunten Pak Lurah. Sabar nggih, sabar. Penduduk-penduduk iki mbok serantan dene iki. Tapi aja nggayake iki. Hati panas malah harus dikit. Sakniki napa terus jenengan mawon? Itu tanggung jawab. Tunggu kene, Nduk. Tunggu, Nak. Tak pompongane. Wonten napa Pak kula badhe diparingi bantuan to napa niki. Sajane ana bantuan, cuma iki tak selesainya perkara iki supaya penduduk gak bosan basi ngurusi perkara. Nggih Pak. Monggo Pak. Ngerteno. Akeh penduduk kang padha teka ing pendopo kelurahan iki siji gawe loro gawe. Sepisah. Sebab ana ramene desa nganti arek ngaji ora wani nang pasar padha. Iki nek ngecek gawe mau iso. Saka dening tumindak. Nek kon salah ngomong salah, kon ndoro karo Pak Lurah, aku supaya iso beresi perkara iki. Lah wonten perkara napa masalah? Ngomong sing temen. Masalah penduduk kok dadosaken pundi sih Pak? Sampai nang iki asal usule mawon. Kandhane Mbah Wongso. Sakwise ramene desa iki ana sing mlebu ing kawah Gunung Bromo. Teka omahe Mbah Wongso sing isine gara-gara iki teka awakmu. Takonono. 10 kang kepungkur kuwi ra duwe anak. Saiki kon duwe anak. Ya iku dadi perkara. Sabar. Senajan sampean umpamane dhewe wis nyurup aja sampe diurupno ning bari kelurahan. Mergo aku sing tanggung jawab aman. Sampeyan kudu sadar. Perkara iki tak selesaigne aku lurah. Nek sampean boten saged nyelesaiaken persisan kok aja kuwatir. Taman. Nyelesaikno perkara itu gak kena. Sampeyan iku boten ngajeni Pak Lurah nggih. Tindakno kanthi hawa emosi. Gak bakal beres perkara iki. Sabar. Kabeh penduduk kok cari aku njaluk lega-legane aku mesti sabar. Nek perkara iki gak sabar, gak iso. Nggih. Saged boten saged kula pasaken jenengan. Ah, pancen iku tanggung jawabku Dik Taman. Aja kuwatir. Nek perkara wis mlebu nang bali kelurahan, api arek dadi sebab kula kabeh iku nek sadurunge emosi gak nggawa papan nggawa papan. Sebenarnya maju.
critakno nalika kon mlebu. Supaya aku ngerti, aku bisa ngekek keputusan itu lagi, dan orang ini besok. Nggih, Pak. Kula badhe sanjang kalian Pak Lurah. Iya, iya. Panten kula niki nate nyekar teng ereng-erenge kawah Gunung Bromo. Iya. Supados kula gadhah yoga, Pak. Terus wonten masalah penduduk niki napa dideleng-deleng kali kula, Pak. Rene lho. Sebab anane penduduk padha lapor emosi mergo gara-garane sing mengku ereng-ereng Gunung Bromo iki nang omah batu. Mbak. Mbak, sampeyan ngomong terus, Mbak. Tekan omahe Mbak Wongso, cerita bab awakku. Awakmu pacar janji nek duwe anak wedok kena kok rambut tapi nek jual lanang kongkon nekno nanggone sindho. Kula masalah kula kali Mbak Dudo, kalau napa penduduk kali Krobyo kali kula. Pasuk dokter kalau buang kan sama kok iki. Ora bisa disak angger wong ora bisa dibuat. Karo garane saka saringan kono kok mergo saka dene itu mundak. Aku ngono. Iki kula sampun ngerti. Yo, pakai janji. Kalian bojo kula yen kula niki gak ada anak kula dan pakai janji kalian Mbak Dudo. terus janjimu. Janji kula nek anak lanang niku Mbak Dudo sing duweni, nek istri kula sing duweni ngoten. Lah anakmu saiki dibule lanang kok wadon. Lah iki ora kira-kira aturan bawang. Cukup. Ya gak apa-apa. Kabeh iku mung saka dene kersa kersane Gusti sing Maha Kuwasa. Nanging umpaman sampeyan gak bakal subuh ana ing ya subuh ya urung mari. Makane urung mari. Anak kedadan. Aulat kon. Ya oke. Sak iki ya. Sak kepenak besok. Saya sampai kudu apa? Penduduk imbangan yang kalian ngono. Oh, siapa? Tangki pun ngertos. Oke? Saiki aku ngekei putusan awal. Mergorame penduduk. Nek kon jelas nek desa sari selawase desa gak bakal. Aku njaluk tak golekane aku tinggalno desa sari. Lurah, nek kula sampun medal saking pusat operasi Pak. Lajeng kula niku Bapak pusat kula menika asli tambah bani Pak. Apa teko dengan kula kali kula Pak. Sajane aku gak teko. Aku ngerti nek sampean yo besok ini. Tapi sing berhubung kahanan kasus. Umpama aku gak ngerasa masalah ini sampean gak tinggal besok to ya. Gak bisa tentu. Aku ngarani sampean. Nek pancen Pak Lurah sampun tegel kalian kula kula gak janji kalian Pak Lurah. Janji apa bakal kula saking desa tani. Muga-muga besok penduduk Tosari nyekaran dulu. hati-hati. Oh, Bu. Iki coba sikil kaya ora anteng pun ya. Ngene iki dikarepaken penduduk-penduduk ya. Ah, niki pun keturutan karpe penduduk sing sakmatan katahe mesti ngating coba sekali ora pun kula turuti. Tapi ayo ojo enak-enak. Ninggalin Joko Seger teko desa Sosari. Ayo padha kabeh memuji marang pamadyan Gusti sing Maha Kuwasa supaya desa Sosari slamet kalih ing sambikala. Pun ngeten sampeyan iki.
Pun. Mangane tiyang niku mboten usah keras kepala. Nggih, monggo. Jangan langsung teng teng bari pemangki Mbak ya, Mbak. Kalau bocahane baik Pun. Iki termasuk tujuaken kebijaksanaan kepala desa. Tolong so. Nggih, senajan kaya napa jenengan iki kalih dijupuk desa. Pun katik meneng mawon. Senajan Joko Segara Ranteng ninggalaken desa Sari, monggo kita tansah nyuwun mangasan Gusti. Ing wayah lengser wengi, monggo penduduk kabeh menggah dhateng tanggapan meminta marang kanggo jare jagat supaya desa Sari selamat selawasi. Monggo, ayo, monggo.